Dilanjut Mas Victor. Oke Mas. Saiki seniman saiki ora kena disepelekake. Betul. Mergo akeh sing ngira mergo nek wong iki dadi wong seni akeh sing memandang sebelah mata. Lah iya. Nanging seni kuwi nek diuji tenan ya iso dadi dalan rezeki. Amin. Dadi itu ya siden-siden Astabrata ya selain menggeluti dunia seni ya pendidikannya ya tidak ditinggalkan. Betul. Ora kena sinepelekake. Betul Mas. Betul. Termasuk jenengan. Nggih, kuliah. Ono nek Dek Sita. Biar lulus. Heeh, Pak. Sebenarnya Dek Sita. Oke. Sepati. Yuk.
Dek Cinta. Selamat malam Mas Dalang. Semester pinten saiki? Semester 7. 7, berarti kurang berapa semester lagi? 1. 1 nggih. Pendidikan bahasa daerah. Betul. Nah, sok orang rumah panjenengan Dek Cinta yo dadi guru. Kita kerja pendidikan. Ojo isi mergo saiki oke so, Mas Victor. Nggih mriku sing image terus guru di pandang gitu, enteng berbanggalan menjadi seorang guru. Bener, guru ki ya abot kok Mas. Sebutannya pahlawan Tanda jasa. tanpa ada jasa. Ini nuruti permintaannya Mbak Zahra, Mbak Cinta. Napa niku? Sehidup semati. Sehidup semati. Aduh telung agungan, wingi bar wayangan ning stadion Brebes. Heeh. Sok wis nyalane kok tahun ngarep. Wah, Wingi lakone ning stadion Brebes Banjaran 10 tahun ngarep njaluk Banjaran Durno. Iya. Jadi jam 4 nek bare. Wah, masa jam 4 Jam 4 kayak. Baju Brebes wis ada nopo solang-solang. Ya, wis siap ya Cinta. Sampun. Yo, sehidup semati coba terus lakukan. Tarene. Ya.